Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad ibn Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi ma'addatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki satu fasal. Wattafaqulan sepakat sapa para imam mazhab annal musafira ala annal musafira ing atase sak temene musafir wal maridho lan tiyang ingkang sakit alladzi kang yurja dipun arep-arep baruhu atau baruhu napa warase alladzi sehate alladzi iku yubahu dipun wenangaken lahuma kaduwe musafir kalih marid alfitru napa mboten poso. Jelas pun nggih. Pokok musafir sing memenuhi syarat ngoten. Marit iki. Ya, marit sing iso diarep-arep warase. Iku hukume oleh. Gak poso. Terus sing gak kena diarep-arep warase? Ya gak poso Mas Widianto. Lah nyapa? Kena poso kan. Kena raposo kan mesan. Pilek kan kena diarep-arep warase. Ya penyakit pilek, Mas. Marit Pak. Iya, tapi marit-marit gak ngono. Sing membuat puasanya morat marit. Fa in shoma moko lamun gelem poso sapa wong loro niku, musafir kalih marit alladzi yujabu baruhu niku. Sahha moko sah apa posone, ai somuhuma. Fa in tadarrara moko lamun ngerasa bahaya. Sapa musafir kalau marit kelawan posone niku. Kuriha moko dipun makruhaken apa posone loro karone niku. Nek ngerasa aku iki nek poso modar aku misale, nek tak lanjut kaya zaman kerja ngono kae. Nek tak lanjut iki guling ning kene aku. Mokel ae. Ngono arep piye? Ngono. Ono sing sampe ning apa gampung-gampung saking kepengine poso to. Jadi ya sing gelem. Ning kene iki desain es batu. Gampung ya. Mantap. Berke modar iki, Pak. Tenan berke modar. Iya, modar. Kerja berat sing kena digladok, Pak ya. Nggih. Kuwi tergantung sak koncoan. Kok sak koncoan poso kabeh ya kuat, Pak. Insyaallah kuat. Tapi nek ana sita sing gak poso, Yo. ngombe es suweger. Aku wis gak usah ngenteni kanca nih, Pak. Sukwen dhisik ae. Heeh. Wis jelas gak kuat ngono ae. Heeh, karuan ya. Aku tau ngasakne unduh jagung. Kila dororo wala diror. Heeh. Poso kabeh. Iya to. Mulai jam 09.00 kae delem ning sing es teh kan. Terus tapi ya terus saya aduh Poso ae. Ban. Sampai bar. Ambek bayangno ngene. Aku mbiyen kuat. Poso kuat aku mbiyen. Wis saiki gak. Salah imane saya kuat. Enggak emang golek liyane. Golek liyane. Wa qala ba'du ahli dzahir yang ngendika sapa ulama, sebagian ulama ahli dzahir. La yasihu mboten sah asaumu apa poso fi safari ing dalam perjalanan. Alhamdulillah. Wa sedekahe Sopo iki, Pak? ahli dzahir pokoke Mas, teks Mas. Pokoke sono ning dalan iki sedekahe pangeran kuwi. Ngkongkon gak poso malah poso we. Dosa ngono. Ahli dzahir iki sapa? Ya empuh. Lah, Nek contoh ulamae ya Daud Adz-Dzahiri kuwi. contoh ulama. Heeh, Imam Daud Adz-Dzahiri.
Tapi kan kitabe gak tutuk nang awake dhewe. Sing tutuk iku murite atau penganut madhab itu. Jenenge Ibnu Hazm. Tapi ya di satu sisi Ibnu Hazm itu dianggap kurang ajar karena kabeh dikritik mah. Om Syafi'i dikritik, Abu Hanifah kritik. Kok kabeh ora bener e. Ibnu Hazm. Wong teke muni ngono ya wis ngono. Wa qala al-Auza'i lan ngendika sapa Imam Al-Auza'i iki rada kalem. Al-fitru atau al-fatru utawi mboten poso. Iku afdalu. Nah, ing dalam perjalanan iku afdalu luweh utama mutlakon secara mutlak. Nah, iki lho jenenge. Ngene iki lho penak. Sebaiknya iku ya gak usah poso. Waman asbaha shaiman, waman lan utawi sapa wonge asbaha kang mlebu waktu isuk sapa man. Iku shaiman poso sapa man. Summa mengkonuli safaro melakukan perjalanan sapa man. Lam yajuz mukum mboten angsal lahu kadheman al-fatru napa mboten poso. Dadi kudune ya perjalanane sadurunge sahur lah. Isak kae mulai niat budal. Dan wis kadung isuk Wis gak melok. Niki ngendikane Imam Al-Auza'i niki. Waqala iya no. Salah Pak. Ndi? Oh iya. Indah salah tadi miturut 3 imam. Saklintune Imam Ahmad. Lah nek Imam Ahmad ya juzu. Dadi Mas yo Kayak anu. Nek Jumat gak oleh ngomong. kados niki. Sadurunge subuh kudu budale. Tapi ya ono ae wong ulama gak siji. Wong iki masalah sing wajib ae. Niku kan Jumatan niku enten sing sanjang rukhsah, enten sing sanjang azimah. Nek dianggap rukhsah kan nek wis Jumatan wajibe zuhur kan gugur kan ngono Mas. Iku rukhsah berarti. Jadi tidak melakukan salat zuhur itu keringanan. Nek Abdul Qadir Jailani ndak mau. Jadi mari Jumatan ya sik zuhuran. Kalau dianggap itu rusak. Ya, kalau dianggap itu rukhsah gitu. Karena Nah, azimah. ya ndak karena bagi Syekh Abdul Qadir itu tidak apa namanya? Mengambil asal nih azimah itu Mas. Hukumnya asli nih wajib ya wajib zuhur panjat. Jadi Asal berarti. yang diambil hukum asal azimah itu. Terus Jumatan. Ya, dia melakukan Jumatan Abdul Qadir. Tapi setelah Jumatan zuhuran lagi. Gitu. Nah, dewe kan tidak. Enggak. Karena sudah selesai. Zuhurane wajib pemasare. Hukum asli ini. Jumatan ini kan wajib tapi kan berjamaah, khusus ada momen tertentu. Makanya ojo gelem untuk jabatan Sultanul Aulia. Repot Repot kowe engko. Soalnya pandangannya dua niku, Hambali kalih Maliki nek mboten klintu. Nah, ngoten waqala Ahmad lan ngendika sapa Imam Ahmad ya juzu angsal apa al-fatru. Mboten napa-napa mboten poso, masih wis mlebu waktu isuk lagi melakukan perjalanan. Waqtarolan milih teng menika kaule Imam Ahmad teng menika kaule Imam Ahmad. Al-Muzanni sapa Imam Al-Muzanni. Imam Al-Muzanni ini murid Imam Syafi'i. Jadi Syafi'iyahnya boleh. Nek Imam Syafi'i ini lam yajuz. Iya toh? Aku seneng banget. Kalau murid itu. Kudu ngono wae, ora apa-apa jane mare biyen iku ora apa-apa. Nyapa saiki iso koyo sami na watokna. Klirunggan. Kayak iku ana sing ngomong, aku nek ana wong ngomong niki kula jaga nih kados ngeten iki wis pokok ngendika ning ngeten nggih kula jaga banget. Lah iku berarti gak dikembangno ngono lho, Mas. Nek pancet-cet berarti gak berkembang, kudune iki berkembang ngono lho. Ana sing ngomong ngono malah. Kan tandane wong goblok lek manut tok ngono ya. Kudune dikembangno, aja mek kuwi tok idene ngono. Wa in qaddamal musafiru qadima ding. Wa in qadimalan lamun teka sapa al musafiru wong sing musafir muftiron dalam keadaan boten poso. Au bari'a utawa napa jenenge nek arani waras. Sehat almaridu sapa wong sing lara. Au balagha utawa wis tutuk mangsa balik asobi sapa arek cilik
au aslama utawa mlebu Islam al kafiru sapa wong kafir, au taharat utawa wis suci al haidu sapa wong sing haid fi afna innahari di tengah siang. Lazimahum maka wajib hum teng tiang sing kasebut niki musafir teko dalam keadaan tidak berpuasa tapi pas awan ndik mangsa bulan Ramadan. Lah lazimah mongko wajib hum teng tiang sing kasebut niku musafir idza qadima, al marid idza bari'a, as-sabi idza balagha, al kafir idza aslama, al haid idza taharat. Apa imsaku baqiyatin nahari, wajib apa nahan sisane siang iku. Gak poso tapi nahan tok. Hormat Mas saking nemene lho. Soale takwane wis kedidik di Mekah. Dadi ngene aturane. Lah kedidik imane urung Perjalanan. Heeh. Ke Ponorogo ini. Wis teko. Nah, Lah teko nggon. dadak drink subuh ya. Tengah-tengah mangan wae. Nah, ya mangan. Kok Pasuruan capek, Pak? Heeh. Turu ning masjid. Heeh, terus. Turu misalnya sampai jam loro siang ta apa piye. Heeh. Lanjut teko kene sore wis apa magrib. Heeh. Ya gak apa-apa. Yo kan istirahat itu termasuk bagian dari Perjalanan ya. perjalanan toh. Mboten majalah. Piye to, Pak? Gamatik kan gak ada ngakali. Oh, enggak. Kayak- Enggak apa-apa kayak malah. kau mau. Lho lek iso akal-akalan terus ngono kuwi gak masalah. Nek fikih kan kudune helah ngono ki ya. Ngakali ngono iku. Nek fikih kok strategi. Kan ngono. Ya kayak contoh bab riba kuwi to. Heeh. Wis mlebu akad-akatan terus gerek dile tinggal metu mlebu meneh moro deal kan nek jelas akate piye wong deal langsung kuwi kan ilang. Ngono. Dawe Ki bahasa akal-akalan tok sini kuwi. dawe mbahmu niku apa umat Islam iki kok sik tetep kere? Soale nek balik gak gak apa nek balik lek. Kudune iki ana luwihe. Tapi ojo disebut li akad. Ngono Cak Mahmud, ben duwe adab wong nyilih iki. Ngono Mas. Jadi mbahmu ngono, mulane tetep kere wong Islam iku. Mergo dicelih wedi riba. Padahal gak sedekah. Ojo ngono-ngonoan, gak gelem. Wah, Iya, sok sufi. pantes. Pantese ngono lho. Wong jarene nek nyaur sing paling apik iki khairukum ahsanukum qadha Mas dari Kanjeng Nabi. Iku dipajang ning BMT iku. Kuwete sebaik-baik kalian diterjemahno mana Mas? Hadis riwayat sik ono. Sebaik-baik kalian adalah orang yang paling baik dalam membayar hutangnya. Soale kayak senior, santri senior Taha Grori, zakat 2,5%. Mbok zakat, mbok bayar nih 2,5%. Jadi kegelane wong medit. Oh, ngoten. Ya lebih lah sithik. 5.000 tapi. Heeh. Jole bensin. Ngoten lah kira-kira. Nanti fikih kudu dioke-oke gitu lah. Gak iso pancet ono fikih sepakat. Ya beberapa sing sepakat ya enek. Ngono koyo wajib salat 5 waktu iku gak ono emang berbeda pendapat. Zina haram ku yo ndak ono beda pendapat nek kuwi. Kalau Imam Malik zina gak haram. Waduh kacau, Mas. Direken iki nek beda madzhabul arba'ah iki ngono. Dadi salat zuhur menurut Imam Malik wajib, menurut Imam iki gak wajib. Ya gak ono. Mufakat itu. tuh. Hukum asal to, Pak. Anu, apa nasnya jelas. Nasnya jelas. Sorry ngono lho. Jadi yang diperdebatkan itu yang nas-nas yang enggak ada nasnya atau nasnya masih muhtamal ngono kae. Aurat wong wedok. Ya kayak aurat wong wedok. Masih ayat-ayatnya barang didiskusikan. Pun inda Abi Hanifah miturut Abi Hanifah wa Ahmad dan Imam Ahmad. Nah, Imam Malik benten waqala ngendika sapa Malikun Imam Malik, jadi mboten lazimah, mboten wajib. Imam Malik ngendikane yustahabbu dipun anjuraken apa imsaku baqiyatin nahar. Wa huwa lan utawi qaul Imam Malik menika al asahhu inggih menika qaul ingkang paling sahih
mim madzhabi Syafi'i saking madzhabipun Imam Syafi'i. Titik. Fa idza aslama moko ari kalane mlebu Islam maneh al murtaddu sapa wong sing wis murtad. Wajaba moko wajib qada umafatahu apa ngodoi barang maksudnya poso nggih. Fata kang pot apa mahu teng man. Teng al murtad niku wau. Mane niku minas shaumi saking poso fi hali riddatihi ing dalem keadaan murtate. Dadi pas wayah murtate iki pira? Kene kaya login ngono ya. 30 tahun. Dadi kate mlebu poso murtad sik. Engko merioyo login maneh. Kasus sih. Ya tetep ae ngodok nek miturut Imam telu kecuali Imam Abu Hanifah. Nek melok iki enak Mas. Wah ya cip. Mas matur suwun. Lah paling seneng aku lek ketemu Abu Hanifah. Maka ngendika Abu Hanifah ta sampe Imam Hanifah la wajib mboten wajib apa qada umafatahu minas shaum. Kok iso? Ngono ta Mas. Lah piye? Dadi enak nek nganggo aturan iki. Kate Ramadan langsung lock out sik. Langsung murtad dhisik. Lah salate. Hah? Salate iku sing gak roh hukum Imam Malik iki piye? Wis jelas wis mari di kene. Udah eling pura, aku Gak eling aku. wis lalian. Kapodok iku piye? Lek Kate Raya wis mari anu kae 30. Modal lek salat tok tapi. Laine wis. Piye lek murtad bab poso tok wis. Iya, apa sadok murtad sing liyane Apa gak. kene Gusti kula mung murtad piye? Enak iki. Duh. Payah iki Imam Abu Hanifah iki. Login mari log out sik ya. Mari takbiran kae login maneh. Insaf kula. Tiket dolanan hukumku diangkrik arek-arek ngono paling iki. Paslun utawi iki satu pasal wa tafakulan sepakat sapa para imam madzhab ala anna sabya ing atase sak temene arek cilik aladzika. Arek cilik nu balita. Layutiku ingkang mboten nguwati sapa aladzi as-sauma ing poso, mboten kuat ing poso, wal majnunu lan wong gendeng. Al-mutbaku permanen. Gendeng permanen Mas yo. Yo. Nek gak kolo-kolo. Nek pas dompet entek niku gendeng ngono. Nek dhewe iki gak permanen ya. Gendenge gak permanen. Nek pas durung-durung bojoke gendeng. Lah niku wairu mukhatabaini mboten dijak omong-omongan utawa mboten dikhitopi bihi kelawan saum. Artine gak termasuk ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Gak diceluk, Mas. Gak masuk itu. Lakin tapi yuk maru dipun perintah bihi kelawan poso asobiu sapa arek cilik sing perintah sapa bapake karo buke no. Lisabain krana wis umur 7 tahun. Dadi nek arek cilik wis munggah 7 tahun lah diperintah poso ya nduk ya le ngono. Wa idrobu terus digepuk ala tarkihi nek ninggal poso ing atase ninggal poso li asrin krana umur 10 tahun. Jadi nek wis 10 tahun niku digepuk kuduan. Gak iso militer iki. Nah, sing berhasil iki militer, Mas. Pendidikan-pendidikan iki. Iya, Pak. Cuma Cino. kadang ngene, nek biyen abah kok ngene. Anak maling. Wong tua gak wajib gebuk, Pak. Heeh. Dadi lek anake nyolong duite pake, boke ngene Heeh. mung dicandak tangane, taleni, lebokne kamar kancing. Wis setengah hari. Heeh. Tapi nek bab ngaji to, bab salat. Nah. Antem mawon. Ngono, Pak. Lah iya, iya. Tapi pikir abah iki kok ngono konsep tibake. Ya kitab dari delok. Masalahe aja anak iki gepuk iku mung bab ngono tok ae. Ben diajari wedi nang Gusti Allah kuwi aturane Gusti Allah kuwi, Mas. Kan ngono. Jadi apa Mas yo apa anak supaya gak gampang silau iku. Gak gampang silau nang kehidupan dunia ini. Ya aja sampai cerita perkara mengagumkan dari dunia ini biasa ae. Ana wong sugih mobil apik ya biasa ae ngono. Tapi ana wong sing alim, ana wong sing pateng, ana wong sing iso nyiptakno apa lah kuwi baru ceritane. Gungne wong kaya ngono iku. Ben anake gak gampang gawuk Sing ngono. gampang gak kuat kan wong wedok, Pak. Iya. Bojo gak tek kuat. Ya wis ngene Mas.
Piye maneh nek urusan kuwi aku ampun no. Apa jare sing kono. Wes. Waqala lan ngendika sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah, la yasihu mboten sah saumu sobi apa posone arek cilik. Apa kok mboten sah? Jelas masalah sane, Mas. Urung kena taklif. Nggih. Jelas iku. Titik falau afaqa mok arek karane sadar al majnunu sapa wong sing gendeng. Lam yajib moko mboten wajib alahi ing atase majnun. Qadha niki gendeng apa ya? Gendeng pikir ya. Aja gendeng-gendeng Pak, mosok. Ojo goleki. Oh, enggak, gendeng rondo gak masuk, Mas. Lho kuwi kudu gendeng, Pak. Gendeng rondo Kuwi kepelet. gak masuk gendeng rondo e. Endi anu ku, Mas? Alam yajib mboten wajib ala ing atase majnun qadha fatahu apa ngodhoki barang maksude poso fata kang poto apa mahu ing majnun. Indah Abi Hanifah miturut Abi Kok iso Hanifah. enek indah to koyo ngene iki. Lho iya. Wis jelas gendeng lho, Pak. Astagfirullah. Mas Syafi'i lan Imam Syafi'i. Ono, nek Malik gak, Mas. Lah ya kuwi lho, nyapa kok dadak indah. Mergo ada mergo ada pertimbangan itu tadi akalin balik. Krono tasyrik itu apa taklif itu dibebankan tuh karena akalnya beres. Duh, iya, Pak. Tapi kan gak perlu wajib kodok. Oh, ngono. Kan ki permasalahane kodok tahu. Mungkin pertimbangan yang ngono iku, Mas. Nah, Imam Malik mergo gendeng. Yo. Mergo gendeng is gak Imam Abu Hanifah endi, Mang? Imam Abu Hanifah ambek Imam Syafi'i, gak usah wis lah wong dia kan pada taklif ketika posisi dia ketika gila. itu, Berarti lek Imam Malik ketika gila masih ketaklif. Iya. Karena ndak permanen. Tadi kan mutbak, Mas. Ngono, nek pertimbangannya berarti nek sik ono sadare. Cocok aku Imam Syafi'i gak cocok karo gurune. Ora apa-apa to. Kenemenan masalah gurune kok ya. Nek Imam Malik iki oh berarti gak mutbak iku. Ngono. Nek mutbak enggak wis. Yo jelas Pak, mutbak bar ki modar kok kuwi. Lah iya, iku kan permanen ngono lho. Niki dianggap gak permanen. Oke. Apa khawatir dibuat-buat ngono? Iya, khawatir Mas. Soale ono gendeng ngono lho. Ya jibu. Jare Imam Malik ya jibu qadha fata. Wan Ahmad dalan iku saking Imam Ahmad riwayatane utawi dua riwayat. Minimal 2 riwayat lah, minimal lah Pak. Sing siji lam yajib, Yo. sing siji yajib ngono lah. Iki gak Mas, gak. Kan enak to. Kena jib-jib iki mau. Kok digawe-gawe iki. Heeh. Wong pikun kok gak enak nih kene. Apa? Wong pikun. Lah permanen apa gak? Kayake padha ilang akale Mas, dipadakne karo majnun. Pekun apa meneh majnun loro nemen sing sampai gak sadar ku padha karo majnun. Ya Usul- khawatire digarani pikun kok pikun kata-kata. Dudu hukum taklifi soalnya iki, tapi hukum wat'i wis. Misalnya kan pikun kan macam-macam, Pak. Gak setiap orang sama. Nek soal utang pikun, Oh. nek soal keduga, duh kasus. Faslun Allah alam bisawab bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Alhamdulillah.